pansuminga turku ing cinten miko yang karsini cak putra wayah kepareng garing utamakan kribut suran sehingga mengerti warso inggal injira jawi tahun atus kawan dosok kangsa lijira warso inggal jawi sewu sangat atus seket pitu nunggi badeng awetanakan mau siaroh wonten makom yang rantan sari wonten ing caraga taman sari niku niti. Rika sapa gowo bergadak akeh temen rumbungan akeh temen iki saka ngendi arep paring ndi bisa aku sekang kareng kebolotan iya aku maring desa Taman Sari iya nang penembakan ane Mbah Rantan Sari iya apa ditekongkan Bapak Tarsidi lan Bapak Kutula Seprangete iya iya aku kon cukene jujukna pirantine Mbah Rantan Sari sing semene wujude iki apa carane iki sing jenenge wangkring wangkring apa tegese wangkring tegese wangkring kuwi wangkring kok nggo mikul iya mulane wong warga Taman Sari pada sempuyung mikul butuh pekewuh bareng-bareng kaya gue ya aja nganti ngilang gak adab ya Allah Akbar Bismillahirrahmanirrahim silakan